Piro pokokmu? Aku tuku nasi goreng. Enak. Mangko sing tak pangan. Piro pokokmu? Aku wingi pacaran. Terus mae sing tarabi. Piro pokokmu? Aku tuku kopi. Terus Ini tak gua, ampas tak ombe. piro pokokmu? Aku tuku tiket papat. Masuk. Ora ini tak tumpai. Piro pokokmu? Dia ini aku jemput cewek. Mantap. Kocokku sing ngapeli. Piro pokokmu? Wingi aku pacaran. Terus gedeane Pak aku tak pacaran. Sepiro pokokmu? Aku duwe pacar siji. Terus gandenanku sing akeh. Piro pokokmu? Gawe aku tuwa anggur. Terus Pak aku sing mabok. Halo coy, wong lanang kok sambat. Asia. Dak ampungmu ilang. Kayak aku udah sambat. Wong lanang kaya kerupuk. Gemuk. Cah lanang. Sambat. Dasteran wae. Lanangan lemah. Lanangan ringkih. Wong lanang kok baperan. Wong lanang lempeng. Lanangan rapuh. Lanangan. Lanangan. Duh, apa te kahanane uripku kudu nandang loro dipandang sesisih mata.